bae nyampur sari sithik-sithik. Andum tresno ngumbar nafsu ne asmara lali aku yen to nyandek wanita liya wis milih tresno aku apa dheweke wis milih aku apa bojone bola-bali rasa tresna sliramu ra bisa njaga lagi wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali menggawe kelani rasa sliramu ra bisa njaga multimedia rasa berakalenda family. Let's go. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresno. Ra bisa ditambani pribadi wis ra bisa tak gedhepi yen ta weruh sliramu jejete andum tresno ngumbar nafsu ne asmara lali aku yen ta nyandeng wani wis pilih apa dhewe wis pilih dadi bojoku apa bojone ala bola bali menggawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis pilih wis pilih dadi bojoku apa bojone bola bali menggawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa njaga tak sesuai barang keluarga tansah sumande ayam tentrem pangajap rena lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati buat sudah kembali terima kasih kembali cantik.